kalian Allah supados diwacana teng Ubay bin Ka'ab. Ya dados talaki qiraah niku Gus asine napa talaki qiraah. Iku setunggal murid maca ning guru, ya napa murid maos teng guru. Wonten sing guru maos teng murid. Niku sama-sama dipraktekno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus riyen Nabi nate maos surat Lam Yakun. Niku lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfaqina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Niku rasulun minallah yatslu suhufam. Dadi wong-wong kafir cek jenis ahli kitab. Niku wong kafir sing kategori Yahudi Nasrani maupun wong kafir sing sangka jenis musyrik Mekah itu akan selalu berpegang pada agama mereka. Ya, lam yakun maknanya mereka tidak akan tercerabut dari akar agama mereka. Dawe pangeran hatta ta'tiyahumul bayyinah, sehingga datang ke mereka kebenaran sing jelas welo-welo, sing banget jelas. Ini ku rasulun minallah yatslu suhufam mutahharah. Ini ku utusane Allah sing yatslu suhufam mutahharah, sing maca lempiran-lempiran sing suci. Terus bahasa lainnya Quran kangge tiyang gampangan ini ku mushaf. Mushaf itu sangka kata napa sahifah lempiran. Lempiran kemudian dibukukan jenenge napa? Mushaf. Mushaf. Iku nak zaman istilah Quran disebut napa yatslu suhufam mutahharah, yang membaca lempiran-lempiran suci. Terus jimate Islam nu teng ngene Quran. Dadi wong kafir, wong batil, wong ora bener iku iso bener. Nak sing nerangno Islam niku al-bayyinah. Iku nerangno kebenaran sing welo-welo, sing banget napa? Jelas. Terus kula beberapa kali cerita teng ngene ngaji kula. Riyen tiyang niku wonten sing ateis. Darani pangeran ora ana, darani alam iki tahu-tahu ada. Ambek Quran dibatalo nganggo ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Masa alam sing wujud kemudian disebabno sesuatu sing ora wujud. Coba yo aneh, alam ini berstatus wujud. Tapi sing wujudno barang sing ora wujud, ora polane, gak masuk apa? Akal. Iku jenenge bayinah. Kemudian Islam memberi penjelasan kalau barang wujud mesti penciptanya juga wujud. Karena wujud ini wujud pencipta harus berstatus super lah. Super itu dalam bahasa Islam disebut wajibil wujud. Jadi maujudat kabeh diciptakno zat sing wajibil wujud. Ya wajibil wujud itu sing oleh Islam disebut Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga ketika wong kafir nganggep Isa itu pangeran, Yesus itu pangeran. Dijelasno Islam pangeran kok mangan, pangeran kok lahir ning bumi. Mosok pangeran mbek sing dipangerani dhisik sing dipangerani. Mergo ana tanggal lahire, ana sejarah lahire. Iki niku menteng bumi. Kok enak lahir-lahir langsung dadi nopo? Pangeran. Lane angger pangeran nafekno meniadakan napa? Ketuhanan yang tidak Allah. Itu disebut napa? Aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Nah, pancen pangeran tenan tunjukkan ke saya kata Allah reputasi itu, reputasi Tuhan-Tuhan itu menciptakan langit atau menciptakan bumi atau ikut terlibat menciptakan langit. Kita tahu Fir'aun lahir ning bumi berarti gak melok gawe bumi. Bisa lahir ning bumi berarti ra melok gawe bumi. Ane dawuh pangeran berarti aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkum fis sama. Lha iku jenenge bayinah. Bayinah itu satu penjelasan konkret di mana dengan penjelasan itu orang akan ikrar terhadap napa is. Iki disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina munfaqina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Ya tentu bayinah paling utama itu rasulun minallah yatlu suhufam mutahharah. Iku utusan saka Allah sing maca lempiran-lempiran suci. Lah lempiran suci niku sing dimaksud niku Quran. Lan kula suwun jenengan ngaos kalian Gus ini mboten sekedar ngaos Quran murattal tapi maca Quran secara makna. Iku sing dadi hujjah
Di Quran itu ada tiga sisi. Satu sisi lafaz, dan itu ibadah lisan tentu tartil, apa? Tartil itu ibadatul lisan. Ada ibadatul qalbi. Gini ku tafakkur. Tafakkur itu mikir maknane Quran. Piye Quran diturunno lihat baru ayat itu. Kudu ana tadabbur, ana diangen-angen. Kados wau. Allah nyontokno, kowe umpama di budak, di pembantu sing picek, sing kopok, kowe gelem gak iku dadi pembantumu. Wong kafir jawab gak gelem Muhammad. Tentu mereka munine wis Muhammad wong kafir. Lah iya wong kopok, wong bisu dadi budak wae rasa kok dadekno pangeran. Iku ketika wong kafir udah nyembah berhala, nak rusa ya diumbah, nak tangane prodol wis ditata. Iku jenenge napa? Abkam la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala maula. Aina ma yuwajjihu la ya'ti bihi. Lah iya wong dadi budak wae rasa, dadi pembantu wae rasa, wong kopok bisu kok dadi pangeran. Ya iku wong terus mikir. Di awal Islam niku dimulai logika. Lan disebut kul falillahil hujjatul balighah. Lan anggere Quran nantang liyane Allah. Iku mesti dikon nunjukno prestasi. Jadi cara pangeran gampangane kira apa-apa ngaku pangeran asal pas aku gawe langit bumi ke melok. Padahal sing dianggap pangeran kok melok gawe wujudnya durung. Zaman iku wujudnya. Jadi zaman bumi digawe Isa wae rung wujud. Firaun apa meneh rung wujud, kabeh rung wujud. Kok iso dadi pangeran itu? Terus Islam juga ngadepi faham ateis yang mengatakan alam raya ini enggak ada penciptanya. Iku ya aneh meneh. Wong alam raya iku maujud disebabkan oleh sesuatu sing ora wujud. Iku cara akal sehat tidak akan menerima. Nah, di Quran go elingno am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ardh bal la yuqin. Jadi intinya pangeran nuntut mosok alam sing wujud ini diciptakan dari ketidakwujudan. Kan aneh. Al adamu yakhluqu maujudan barang ora ono gawe barang sing jenenge iku kan aneh. Aneh to. Di mana-mana ngger wujud ya disebabno barang sing wujud. Lah penyebab utama iki cara Islam jenenge Allah. Allah berstatus wajibil wujud. Mulane zaman jenengan alit nang ngaji kitab tauhid pertama dikenal sifat Allah wujud tidak. Kenapa pertama yang dikenalkan wujud? Karena untuk melawan faham ateisme. Mosok alam kok dimulai ketiadaan. Karena aneh ketiadaan jadi faktor wujud. Itu akal sehat tidak akan benar. Terus kedua kidam, karena wujud ini pencipta tentu harus bersifat kidam. Kan gak mungkin makhluk sama khalik kok dulu makhluk. Makanya khalik yang pencipta harus berstatus kidam. Juga harus berstatus super. Ciri utama super itu apa? Tidak terkalahkan. Makanya harus bersifat bakok. Makanya wujud kidam. Nah, anak sampean sudah memahami itu jenenge wis memahami Islam secara bayinah, secara jelas, secara ketok benere welo-welo. Lha wis disebut apa jenenge balwa ayatum bayinatun fi suduril ladina utul ilm. Jadi Quran itu menjadi ayat sing banget jelase ning dadane wong sing diparingi ilmu. Ngene iku para ulama. Terus wong iku mbok pira kadare kedaroh kebenarane Quran secara welo-welo. Sebab kebenaran Quran sing welo-welo sing dadekno wong kafir niku tercerabut saka akar kekafiran. Ini disebut munfakin, maknanya tercerabut saka akar kekafiran. Malaysia ini alhamdulillah kemudian agar ada kajian Islam pasti membenarkan apa? Islam. Makanya jenengan utamanya Gus Saksi dan kudu di kemampuan membawa Quran nganti jadi hujjah, jadi argumen dasar. Di Quran itu wonten ibadah lisan, ini itu menyangkut tartil, tapi itu hanya mewakili ibadatul lisan. Ada ibadatul qalbi wal aql, ini itu lihat baru ayat. Itu diangen-angen ayat. Misalnya manusia kok melete, kok kadang sombong, Allah ngelingno, kowe iku trimo sangka nutfah, sangka mani sing hina. Fa idza gua khosimum mungkin awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza gua khosimum. Wong sangka wujud sing banget lemah. Bahkan sebagian wong menawa roh mani ku jijik.
sangka ngono kok bareng dadi manusa mlete padahal akhire tuwa akhire mati khalaqakum min dhafin sangka lemah kowe kuat ya dikuatno pangeran terus kowe mati lah manusa iku kan sangka ora wujud bareng wujud mesti mati itu terus hebate ning ndi hebate ana awan terangno wa kulikal insanu doi dan saya iki ditanglet nggih tang kodok kodar iki enten sing tanglet misale wis golek-golek bojo urung temu-temu iki kodoke piye to Gus ya kan urung temu itu kan napa nggih bahasa yang kita napa nggih sing diomong hakikate misale mestine Allah nulis sampai ketemu Selasa kadang wong muni Senin iku wis muni ra ketemu akhirnya dituruti pangeran dah ketemu tenan nah sebetulnya makanya Allah nak ngendikan khuliqal insanu min ajal manusia diciptakan itu dari kesusu ajal itu kesusu sampun panggih tapi anu ngoten Gus mosok iki ngoten nah niku kan kesombongan yang jelas manusia ini seringnya ngoten misalnya wong melarat diutang akeh tangga ora percaya kadang menganggap dirinya itu selesai nah ketika anggap selesai ini malah mengalami keburukan yang baru sangka keburukan hanya melarat jadi keburukan putus makanya dalam Islam itu diantara ibadah itu rojak kalau sekali wong gak diangan-angan yang pangeran innahu la ya'sumir rohillah illal qaumul kafir dan kalau terus nanya jadi sampean ngawal Quran itu nganti dadi bayinah napa kebenaran sing jelas wilo-wilo nanti kalau suwun misalnya sampean iman be Allah itu darani zat sing wajibin paling enggak kena diridu setan Allah itu sapa Allah itu zat sing wajibin wujud mergo ora mungkin alam raya sing wujud kemudian penyebabnya adalah sesuatu yang tidak ada tidak wujud kemudian kemungkinan Isa jadi pangeran, Fir'aun jadi pangeran, Namrud jadi pangeran ora mungkin. Mergo ning dinggon khaliq kudu yataqaddamu makhlukon ning dinggon sing gawe kudu mendahului sing digawe. Lah yang mereka dianggap Tuhan iku kabeh wujude sakwise makhluk. Misale Isa lahir ning bumi, berarti dhisik ndi? Bumi. Orang tuh harus terlatih sehingga oleh mengerano Allah bener-bener bayinah jelas oleh sing disebut kul inni ala bayinatim mir rabbi dadi wong iso dadi ulama nak cara menerima Islam is ala bayinatim mir rabbi menerima kebenaran itu jelas wela-wela lan nek wis kebenaran ngene iku dadi fala taku fi syakin kita enggak ngalami kemaman tapi kena rompo kebenaran berdasar dari mulut ke mulut dari pokoknya guruku ngomong ini itu mesti gampang digoncangkan setan karena talakinya itu tidak dengan argumen ane sing diarani Quran iku apa sebagian Allah ngredaksana Quran di bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ini peringatan di pondok-pondok Quran kadang-kadang pondok Quran itu menakuni makhraj tok tartil tok itu hanya mewakili lisan mewakili ayat waratilil Qur'ana tartila tapi rong makili ayat bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Jadi Quran ono ibadatul lisan ngene iku tajwid. Tapi ada ibadatul aqli wal qalbi. Ngene iku Quran nganti dadi sesuatu khazanah napa? Argumen. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Jadi kata soal sing kula terangno. Jadi misalnya jangan-jangan sedurunge alam iki sapa ya? Pokoke sedurunge alam mesti barang wujud. Berhubung wujudnya itu wujud super, cara bahasa Arab disebut wajibil wujud. Jadi itu menambung Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya Allah menyifati dirinya huwal awal. Saya ini yang awal. Terus gue mesti terus sami'na wa ta'na. Logikanya ya Allah itu harus awal. Masa pencipta kok kalah dulu sama yang diciptakan. Masa meja mbek sing gawe meja dhisik. Wal akhir, Allah ini super. Kalau super pasti tidak ada yang mengalahkan. Ya kalau tidak ada mengalahkan jenenge kok makanya disebut kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali. Terus nak sampean iman sing wis ngene iki disebut iman sing bil bayyinah. Iman bil bayyinah.
wis sah nyeritakno kul inni ala bayyinatin min rabbi. Kula suwun imane jenengan sedanten nggih karo kae silaturahim ke ulama iman sing nganti ala bayyinah napa? Ala bayyinah. Kok Quran niku nyifati dzate niku kalih. Quran ketika wis ditulis iku ana sahifah lempiran. Mulane terus disebut mushaf, manane wis dadi lempiran. Ana Quran sing terkait makhraj. Nah niku sing disebut waratilil Qur'ana tartil. Ana Quran sing wis dadi ayate pangeran selawas-selawas. Iki disebut balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul kitab. Jadi kabeh iku kudu dipelajari. Ya senajan to manusa ora bakal sempurna tapi aja terus blas napa? Aja terus. Sale pondok-pondok Quran iki kudu diajari akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kok sakniki kata hafal Quran tapi paham iku ora Ahlussunnah. Kok zaman mondok Quran mau belajar makhraj kok sono wong go paham sing ora Ahlussunnah ditom. Ngene kula suwun pondok-pondok Quran wa akidatul awam napa tetep kudu diajarkan ben madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Al-Fatihah.